Om Astuna Masidam masa hak sekaring dawono langgeng jeneng kita para dewa sadurung sawise ulun paring dawuh ulun bakal tetanya luwih dhisik panjenenganmu kakang Resi Kaneka Putra Dedinong kali boncang kali bojong sangkal golong gamblang sinte doyong go gondelan wongku kayoko perkencong bapak bong kali judi sapa sing gawe atek-atekku kayoko wonten pun api adi guru dene samangke padukan jawe dumateng para Durandana kakang Resi jadi nggih pepindhane jeneng ulun kelawan jeneng kita kaya dene curiga lan waraka ingkang dados wedinipun kados pundi oh ya menawi adi guru curigane jeneng ulun warangane kakang Resi lajeng maknanipun wedinipun menapa kakang nggih kasembadaning sedya nggih ingkang asih patitah lumantar kekuataning para dewa ulun paring dawuh kakang Narada kang ndunungake tibaning kanugrahan oh mekaten kakang iki jagat saya tuwa jagat rusak amarga ana manungsa ingkang ambabar angkara murka gawe ditenah abdi candala nanging titah iku duwe kekuatan papat anasir ya kuwi lemah geni banyu angin kang asipat jejere manungsa menawa dewa datang kadurungan sayane bumi mula kekuataning jagat kuwi titah dewa amung mancing dadi kanugrahan kakang lah ing dina iki mau kakang Narada inggih dadekno semurung jeneng kita bakal pinangka pandheganing para dewa cacah 5 kang manjing dadi kanugrahan atau awujud wahyu. wow mekaten adi guru Iya kakang menapa